Nomere diwaca, iya tak maca. Heeh. Kosong kosong empat hari kemerdekaan telu. Ya. Iki sing entuk kompor saka Pak RT Sabayu. Tak entuk pe lima ora nang aku. Heeh. Mas Jarwanto pakai irak kotor telu regane yo 10 juta. Nah, iki sapa sing oleh nyuwun, Mbak? Nyuwun kupone setunggal. Kula walke. Nah, engko dungane aja nek bisa dhewe. Lah kek bang mbah kating kok yo kekek ro aku opo. Tak dhewe sapa dhewe. Kabeh iki ora ning sing ngerti ibuke apa. Ning muga-muga kabeh rata. Nek sing ora rata ya udah sah gendo. Ngono to. Heeh, satu. Nomere disimak. Hari kemerdekaan kita. 8 9 kleru. Lah iya, wani sing motor. Waduh iki wis ngatus kuti berarti mang sing tak waca wali nggih ngarepe nul-nul. Ayo nomornya dobel kabeh.
dobel kabeh entuk kipas angin tang dikume katu 0088 ayo 0088 alah la sing duwe ide Kira-kira saya jadi kena gemblok.
video mungkin sakit dong. Siap. Niki matur sembah nuwun Mas Tito sampun lunggahke wekdal demi masyarakat niki niku mau asline channele kathah Pak Bu Mas Tito niki mboten ragu enten nggih niku operan akhire demi panjenengan sedaya khususipun Sidowayah pun boten sah liya Mas Tito ngerti tanggane nek umpama campur sari cukup jawab Mas Tito regane ya luwe miring tinimbang liyane ngoten soalnya kula yakin wong kula telepon niku sadange tanggapane akeh ujug-ujug pun derek niki ne wae timo sambatan dadi Mas Tito niku duit nomor loro sing penting pas seduluran pramila mungkin bebilih enten sing nggadahi niat jajak mantu nanggap campur sari boten sah tebe-tebe langsung menghubungi Mas Tito napa kula napa Pak RW nggih pun gadah nomere.
Ajeng mendhet putra nih, 011